ono enggak? Karo lah. Banyak. Gak ono tok, kaya tok tok. Aman paling. Kon niku kandhane manuto aku iku akeh-akeh iki. Masalah akeh gak akeh kon tembak. Kira tak kira DP-ne tok. Oh, tak dropi pelurue. Eh, kakek mah jancuk balen oi. Sampai jancuk peluru kucuk. Eh, DP-ne tak tajoli tok. Nglek ono iki. Uang lo tot. Kon butuh piro? Ono, wis kon. Ikrotot, aretot. Aku nembak kayak beril, kayak sorot. Ikrotot. Gendeng cok dikarau cok. Tas mudun arah eh. Iya ini aku marine. Sabar tot. Nomor papat coba, nomor papat itu. Aku mau ayun nih gunanmu. Kita tahu ya, tuh aku kat mudun. Sal. Sumpah cok, saya tahu mati awi. Aku mati awi tot. Bangun sal. Aku tetap gue yang berangkat. Iya. Saya aku tak ngehil sih yo. Jusi. Orang di sini anjir tenang kan sih. Nak duduk. Kau lu es nembak aku tot. Tutu orang yang tak tembakin lagi nemang. Saya. Ya cilik ya cilik ya, tak ngehil ya. Iklo dit, cilik ku dit. Ndukur, kontainer. Ya si aku ngehil aku. Ndukur kontainer biar ewi. Iya Rini yang makan Rini yang. Aku nggak beril lot. Aku yang ndukur bro. Cilik ku ikonok mah, sumpah mah, cilik ku onok mah. Cilik ku onok. Sekirimu dit. Dan Anco aku nangarara ya cu. Cilik ku onok cu. Honor. Mau tak, tak. Gagal citer cuk. Orang sih gak kelambian. Senang aku karo karwal. Ono orang sih gak kelambian. Eh senjata mau apa iku? Shotgun. Itu shotgun. Eh sal pusal sal. Ini gudang. Kena. Aduh, nanti di area iku. Parah. Ku lo gak mati kok. Gudang di sih. Knock. Jero gudang jero. Tak kau senjata please. Buri ku lo ono area cuk. Bangkit. Ayo balik. Alah pot. Ini keluar iki lho ning kene iki lho, iki pot. Iku buri pot. Eh, koncone. Dit. Buru kontak. Wes, BP. Entek ta? Oh iya lah, tinggal mah. Ah, patok mama tuh. Jono tot. Mati kon, jono botot. Nek emosi seneng. Eh, iki tak gaene po. Jadi salah rot, sorry rot. Ini. Jadi buru kontek mah, buru coklat mah. Tahu rot, karena itu papat kontek gogon. Aku luru mah, sumpah lurun deal. Luru. Eh, kau sama oleh WMP, kau sama oleh WMP aku. Oh cak rot teh gogon, aku kan udah sama nih. Aku beril rot, cuma rot guys, nggak beril belas rot. Lah kalau red dot, tinggal lundas ku. Tanggil sih. Ini malah musuhnya telat dia. Sunet, iya telat banget. Iya, telat, musuhnya telat mau. Ngawur aja gitu, gue naik mudun is the best cuk. Kadang ya, torpedo. Gak kayak Fandi ya. Dari masalahnya cuk, torpedo tuh. Torpedo ya, apa mana torpedo? Ya mudun kayak ngomong gue torpedo ya nih. Torpedo ya. Kiro Sal. Sal, ayo Sal. Cari gue liat mobil ini lah, aku jemput mobil su. Dari juga nang ngiling no, cek kan gak ngelut. Cek kan gak tailing no kok. Gak cukup mobil-mobil lah. Aku marahnya apa mu ini? Loh, mobilnya hilang di kene. Kadang enggak spawn. Kadang ono. Oh, serius lagi gak arek kabur lagi. Loh, nemu plerek kan ya aku di sini. Tembakno bakuke. Tembakno saya ta? Oh, jodot. Engko elrot. Oke. Oke. Kena akhir rot. Aku iki semua terserah padamu. Sinyal aku begini adanya. Loh, ceku gak kena Kandani yo iku ngebak, kaya iso pindah. Kandani ngeyel. Ayo. Aduh, my geger. Ganti mobil ngarep. Santai lah. Jane iku. Ih mau olahraga ya. Mau tau perirot, mau pikir. Yuk. Di mau sing apa ngeflare iki. Alah ngebak Toretto. Waduh. Toretto sorry. Tabrak nomang ngarep pipi ngecek. Pesawat. Wah, iki lho. Aduh. Bisa lah kon nyetir tot. Oh, corot. Tot kau diblem, cuk. Wis tak tembang ngawur lah nyupir rot. Iku mau nyupir pisan ke bebek. Iya. Iya, tot wis meneng nyupir yo aku, cuk. Tawa berano salah kan perlu salah sih, Kak. Nyupir. Ganti mobil iki ganti. Ganti sik. Sabar. Skadung. Kak ngefek tot. Persok pancet. Tipe kan podo iku mung tipe podo rot, mosok apa. Ikut TPE tot, iku mang Mazda RX-7 tot. Tak cukup. Kon ngelu to. Tuan krep. Nyawanya. Eh, aku kok sekarat, cuk. Karu rot. Tembak on paling ambek cheater. Oh, apa PKB dianggap cheater.
karena cukup layak ae. Kandhane podo kok. Lek tipene podo ngebak podo ngebak rot lo ngebak lah aku lo. Ngeframe ngeframe. Aku 10 tahun nyupir rot. Eh. Ngebak mobil. Ngeframe. Iya podo makane ngali ae. Ketane rene de. Pasti. Oh, jangan nang ngarep. Abang. Recon eh. Ayo mah. Eh cing, damel bui cing ngelek parah cok. Ayo mah. Ngerti lo. Sabar, tak liwat no, tenang. Terserah. Oh, ada uang melaku tadi kok. Nanti, ngomong oh. Kiri-kiri lo. Ini ngomong mic lo. Bi, balik opi, balik. Iya sabar, tau terno. Centur itu tau. Iya siapa mana centur itu, Dom. Ada si Jopo, insya Allah. Lek. Yo ngarep iki ono. Yo ngelek. Ngelek sal. Ono wong. Guna omah, Dik. Ngomong mana omah pikir iki. Tabran omah. Turu itu. Sabar. Turu itu. Berusaha aku nyopir dengan baik. Kene yo. Iki nak ngene. Ayo. Diare rot. Konok. Tembak rem butot. Kene tot. Konok mana? Arek akeh. Woi, buri. Cuk, sapa sih nembak iki? Buri yo. Oma yo. Buri mana yo? Eh, kira-kira anak kene. Yo iki tak puter girot. Eh, bote matane ditembak bote mati aku. Atane put nembak deh, Bab. Mane tak puteri, mau krungu step. Ayo. Iki piye? Ini dit mojo dit. Ngomong ndi ndi. Lawan. Lawan iku ndi? Iku ta. Oke. Arek ndi arek? Ning anu apa? Jerami. Omah. Ning jerami. Ah, ketok. Sal. Wis sama. Janji aku redot e. Jerami. Jangkrik. Tanglut ta. Kan skop bareng. Mau pikir, lu skop polo aku alhamdulillah. Aku gak ngelut arek iki. Eh, tolong. Ayo kon. Tekon ndi arek? Lho iku arek ta iku Mang? Ya Allah. Kak arek ndodo aku gak aru Mang, sorry. Cokon kanan ya aku kiri. Kena ndase ku mau loro iku. Du. Oh, akas ku papat. Ngeto oblis. Kok pusen loh? Oma yo. Wes entek. Thank you. Tak cuwe mobil. Lu dua orang ya di sini ternyata, Cuk. Sing kene iki mung bung piro iki, Bang? Wong loro pisan yo. Iki wong loro. Oh ya pas tak sekuat tak. Pas. Eh, kan ora sekop. Telu tot. Eh. Buri tembok iki loro. Campur bot mah. Ayo. Ah, ya iki lak kawakno. Iki lho sekop kan. Eh. Elot perang mana tot? Apa pikir iki lapo ketmang perang iki, Dot? Iya bos mamae. Ayo. Ketmang perang iki ketmang iki. Ayo perang ket. Mbok kira monopolian aja. Orang kok. Oh, ala sale. Oleh sing akeh mah. Ketam. Shelter, mobil shelter. Aku ke damage terus ya iki mau. Lek, kelo, eh. Fix. Eh, ana uang e. Buka lawang. Ndi? Buka ya. Iki lawange buka tetep. Ndi? Kadang ngebak. Kalau aku ndelok buri. Aku tak dulu pesawat tot. Antar mulu. Flare. Oh tak merem ae lek ngono. Pesawat flare. Yes, tahu. Tak tak boleh lah kok tekan mana iki lho, wak temen. Kancane. Lho, ayo. Lurus. Hei, nembak dewa langit ngeteli AFK ae. Petan ya. Rilak tenan. Oh, harapan ku dot tambah kena nembak. Mantap. Buri watu, jomlut. Buru watu. Oke, thank you. Wes, ripa pene, ciptane. King sangat keren. King. Sal, lindungi ini sal. Oleh lur aku, sorry. Cek ngilu, Cuk. Sabar. Oh iya. Dungur sal. Napa cengil. Desembo kono arek. Cengil. Semuke sopo iku? Uang. Sumpah uang. Iku arek. Oh iku. Ngali yo. Sabar ngil, dot ngil. Ngali nang ndi? Nang risal konangan. Yo golek nggon. Sok mati aku. Awis dong ngelirep bisa. Salah, Cuk. Cur suwi ini rek, M249 rek, ya Allah. Semoga sapa sih, Mang?
Wong rot. Arek rot semuk arek. Rot. Ayo aja dilot e. Kaiso. Ludos kaiso. Kali. Krep. Kali sik. Sumpah kali. Ngombe nang mobil ae, ngombe nang mobil. Entek ngombe gua. Iku mang mung tak no ya, mung sune jono tetang buri rot. Eh kalau sing oleh sego parek. Andi arek cari mono. Iki tolong rak bagi guys. Tak jukir iki rek. Cukup. Apa tuh sego bae? Apa tuh fast tot? Fast. Kadet. Tuh ala kroya. Iki lumayan. Mana tak jak perang ayo tak jak perang cek oleh fast kon ayo. Ayo. Ku sino tok akhir rot. Iki sino tok akhir left sampai rebu kuat ta kon. Left sampai kapan meneh isu ah? Oke. Tuh, sampai rebu. Sampai subuh tak layani. Saiki Senin sal rebu, rong dino kas. Oh, ya telepon dhewe cuk. Barakmu ah. Sampai rebu. Challenge rot iki challenge. Ngeprem ya. Oleh, telok. Omael. Omael. Rumah favorit ya kan, ngentung-ngentung. Eh, buri, mobil lagi, mobil. Mandek. Ayo, sok, tali warna gini. Wes, tak, WP. Hati-hati ya, mobilnya. Mana yang woi, kita perek. Kelo, skop 6 kilo, kelo, skop 6 kilo. Oke. Tak drop. Kelo, tak drop. Tak drop. Kelo, kau lihat belas aku gimana. Eh, Il. Oke, ini skop 6 kilo, tolong nih. Ya wis mau nak kono nak dalan iki. Saiki lumayan rot UMP rot tak coba rot UMP sampai akhir. Iki dicoba arek cuk. Tak drop sumpah tak drop. Sumpah. Tak cukup. Swear. Oke, Mas. Kemini kok rot. Lu sabar tak ya. Ah, kan mesti percuk. Iki lu skop apa di lu, Sal? Teh. Kai sesu. Ya kain sih cukup. Iku lo. Cukup sih, drop. Iki lo papat. Cukup sih. Wis, kawin. Oh, tanggawi kene ngono. Lah yo ngalah ulah sale ku cek kilage sale opo sih. Cus. Risale. Iku cukup papat, gak mau cukup tak cukup papat iku. Cuk, gak wis. Dari kadu blas. Ono cukup telu ae, kae nak cukup papat. Risa lo duwe iPad, aku duwe iPad, Mama duwe iPad, kon duwe iPad. Yo main nang HP rot, lah bener kan. Iya. Aku duwe iPad. Yo wis dikai bojoku blok. Iya kaya dolan. Ateli. Drop ono mobil lo. Iya, ro. Tembakan. Iya tembakan, gak usah mandek lo. Oh, gak tabrak. Hati-hati tak en keluar ya ojo mencet pager hati-hati yo mau siap satu sikat munggah tak sikat nisor menang ah yes WP oh, kena lo bengong juk sampe anjuk ya usahnya panik tot kena risal le aku sih nembak lo ya sabar man. Aku nabrak lo oleh not. Aku oleh situ tot. Ya oleh siji sabar kabeh oleh siji not. Aku gak kill tot. Oh, ya biasa gak kaget. Ayo. Yo ngono tot. Arek lek ngelut kene pusi ku panik. Iya, ambiar langsung. Kebanyakan ngono. Iya panik, pasti bingung. Kan aku cukup polo adik ngono. Aku papat duwe. Tak duwe kek nang iki cuk. DP tot. Kene papat iki. Iku supir emang mantel, mang supir emang. Makan deh langsung munggah kabur. Suwen. Iya, suwen. Mantel. Biasa. Sudah biasa ngono iki. Saya kadang ngelek. Ayo ngali sumpah ngali, please. Lek. Ya Allah, ngelek ya Allah. Kasih dong lu aku cuk, ono skop 8 cuk. Ya cukup entot. Kasih to lah. Aku kan sini presu. Ya kawin sal, ya perisal rek. Ayo wis ayo. Kau ono ayo lah numpak ola ucing ya. Ngelek tot ngelek. Tak uterno sih. Oh, rumah LB. L. Rumah L ini fix ini rumah okay, L ini ada or. Rumah L yo, nyanten nang rumah L yo. Sniperan yo. Iya. Nyok. Nembak Audi. Ambiar. Nembak aku. Aku nembak tot. Oh, gak sih nabrak aku, Bang. Aku tot. Sini nembak. Oh, kalau buri. Buri, Om Abang. Wani yo. Ya, Mas Bumul Budhe, Mas Bu iku lho. Mas, cok, dene njobo ning kene. Opo iki? Wis bener. Asine enak kuno, Mas. Sabarlah demi awakmu. Papat iki. Coba ndukur kabeh, guys. Dene kontainer. Oleh skop 6 mau. Tadi ya. Kurung step ya aku. Tuh di bom tuh. Saksi peran ya. Tuh kan nggak bisa mau. Tuh aku rot. Rizal maju tuh. Oh dia jopo. Oma. Kau mah. Tutu oma. Jopo. Mati sal, buriku sal. Cor. Mana? Konok satu. Asu. Eh, karepku pas. Iya, kira kali sih. Rino.
Tolong aku rek, tolong aku rek. Tor, kena pisan ngene iki. Pi, karek kondok pi. Nak kene, nak kene, nak kene dhek. Tenang, ah. Tenang, tenang, finishing ya. Aku. Yo iya toh. Ngawur. Tak kira durung toh. Tenang. Aku dibokong buri iku, Cuk. Iya, buri. Arek gak kadang 15 toh nang jobo kabeh. Aku gak sadar iso game ini. Oh, iso ya alasan mam. Chicken guys. Kaget lho kak nembak ya matane. Chicken lagi guys sama saya. Kalau apa tepuk tangan Sal? Demeku tot best yuk. Nembak orek. Oh iya nembak orek. Lo ala Sal ton krep kalah Sal. Ti rugi ya jago awakmu krep. Rugi rugi. Kan kalah tot kawan aku bilang menang tot. Iya. Eh salah.